Lah iki pemadam kebakaran. Nyemprot dasmu. Bapakne kok dilokke pemadam kebakaran lho. Den pripun iki tekan ngendi? Tekan ngendi, Reng? Ampuh. Tekan ngendi, Tru? Embuh. Gong tekan ngendi, Gong? Mulane iki diajar maca. Kae, alas ki ana tulisane. A-L-A-S alas. Oh. Alas ga-gawa awa kawat, gawat. Ka-ka ili wa awat. Ili wa awat. 2. Apa ya, Tru? Kaliwat-liwat. Ngisore ba-aba ha-aha ayah buaya. Utuh. Bahaya. Ba-abanya banyak. Bebek. Kayak maksudnya banyak hewan buas. Alas ngendi? Alas gawat keliwat-liwat. Lah iya. Jenenge. Duh, sik tak kenalan. Wah, kae suwe kae kok. Ayo iso bubar jam 12 tenan cak kae. Mboten nanten jenenge meng gawat keliwat-liwat. Ana tambane ora. Coba. Wa iwi ngeingit wingit. Keakak apa te ite. Wingit kepatil-patil. Kepati-pati. Gawat keliwat-liwat. Wingit kepati-pati. Asa te utu omo ora. Sate padha mara. Utu. Asa te utu omo ora. Satu mara satu mati mesti kae terus. Satu mara satu mati satu hidup. Gawat keliwat-liwat ping kepati-pati satu mara satu mati satu hidup.
Sripala Dewa Narpati Dwenare Swara Kresna Om Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng Hawito dencengan jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro Prahuta aja ndadekake kaget Praguta tak awe supaya nyaket marang Biswanegara ing Mandura dina samengko iki. Patih Praguta. Nggih. Gurawalan panambinipun ing ngabdipun Praguta. Sareng kula tambiti balanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura, sinuwun Prabu Baladewa namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk lho. Ngabdi ngaturaken sembah pun abdi Praguta. Yo tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Lha pundhingga jimat paripe dayanana ing kasandursan. Inggih mung dadosaken kaget raos manahipun ing abdipun Praguta. Dene kula dipun caketaken anggenipun ngabiyantara. Menapa Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ngersakaken babagan tata rakiting kawula miwah projeng Mandura. Diwaji sembahan kula menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen nulakri daning aprang sawanci wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe angkepok punca Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ngabdi ngepatihan pun Praguta remuk kasawurna putung semangga kabandhemna kula non sinuwun Kakang Patih Praguta wonten timbalan ingkang ngadhawuh bab tata rakiting praja ran tata rakiting para kawula panjenengan ingsun wis percaya kelawan sira Kakang Patih Praguta ya mung apa ta sababe dene tak caketake nggone sowan ana ing Projeng Mandura. Ana bab ing bakal tak
takokake lawan Kakang Prakuta. Ya. Babagan menapa lho? Mugi kepareng ambabarna ingkang sejati. Ingkang abdi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastudi dhateng dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ulana-non. Kakang Prakuta wonten timbalan. Tembang rawat-rawat bena tombok bakul sinambi wara kepatian dina samengko katon ora tentrem. Mongko bareng panjenengan ingsun utusan kelawan Wadyabala telik sandi supaya nyatakake kahanan kepatian. Jebul tinemune kepatian akeh para raja nerpati ingkang padha ngrawuhi marang kepatian. Papan lenggahing Kakang Pate Praguta. Gandeng panjenengan ingsun kuwi Nalindra. Ingsun kuwi Nalindra ingkang mangreh kabeh wewengkon negara ing Mandura. Klebu kepatian. Kuwi uga panguwasa ana ing astaning Baladewa. Mulih ana abang biruning kahanan kepatian, amis bajining kepatian. Tan wurunga bakal ngembet marang asmaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Kakang Praguta wonten timbalan. Mula kaki matura, yen to pancen ana perkara apa? Sabab perkara kepatian dadi perkaraning Baladewa. Yen ana bab ingkang ndadekake para raja Nerpati rawuh ning kepatian. Apa ingkang dadi dakane marang matur marang panjenengan ingsun. Ingsun adya midhangetake ing tetela. Aturing Kakang Praguta kang mangkono mengko bakal ana pangandikaning ingsun supaya kahanan kepatian bali ayem tentrem aja nganti ngembet marang katentremaning praja ing Mandura. Kakang Praguta hanjrah ingkang Buswitarum asiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandano maweh raras renaning griya babakan apa yang wis ingsun wedharake kalawan sira Kakang Pate Praguta. Lah kok dadi pasuryaning Kakang Praguta beda katon cawus guwayamu suntrut pasuryaning Kakang Praguta. Ana apa Kakang Praguta gage matur marang panjenengan ingsun? Nggih. Sawu-sawu kalapatanipun ingkang abdi Tadawadana sinuwun menawi kula kadak wilepat dosa menika sampun boten wonten pangapunten malih saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Mandura kapatrapana pidana menapa kemawon kula boten badhe selak. Jer sedaya menika anggen kula randhat matur dhateng ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Mandura. Babagan ingkang kepiye? Nggih. Sakatahing para Nalindra, para satriya, para brahmana ingkang sami andhating kepatian menika mboten kok ateges damel risak tuwin damel geger kepatian menika babar pisan mboten. Namo mugi dadosna ing kawuningan bilih sakatahing raja Nerpati ing sami rawuh menika istunipun namung badhe kula nuwun sewu badhe amethik sekar ing nedheng ambabar Gandharum wonten ing kepatian. Lho kok aturmu sekar ing kembabar Gandharum ning kepatian apa sing mbok karepake ana wanita ing mapan kepatian? Oh inggih. Lho, sapa? Lho anak kula. Atmajamu inggih pun Pragutawati. Pragutawati inggih. Kuwi le lair ya apa? Wah mangke ngono ae.
Kula menika sampun kagungan putra, kula menika sampun gadhahi putra naminipun Pragutawati. Sampun ngantos panjenengan menika nyawang dhateng tiyang sepuhipun ingkang agal gruwal-gruwal kados mekaten menika. Menawi Paduka menika nyumurupi dhateng kawontenanipun anak kula menika persasan boten pitados menawi menika turas kula, menika banyu kula menika panjenengan boten pitados. Persasan bidodari tumurun ngejawantah. Kula kinten sak lumahing bumi Mandura menika mboten wonten ingkang ayunipun ngungkuli dhateng anak kula. Waduh. Lah ming anak Pragata kok ngedapi-dapi nganti ngrawuhke pirang-pirang ratu yang padha kepengin anyedi marang putramu. Wah. Ngopo Pragata dinjoki walang? Nggih, niku estu. Sakadhahing Nalindra menika wonten ingkang sami anampi dhateng kawontenanipun anak kula tegesipun dereng saged nampi utawi katampi panglaramanipun wekasan legawa penggalipun menika ugi kathah nanging kathah ugi wonten ingkang sami mesanggrah wonten ing kepatihan sami ngentosi dhateng wangsulanipun anak kula pun Pragutawati sinten ingkang badhe katampi. Sinuwun. Malah samangke gandeng Paduka sampun mangertos dhateng kawontenan menika. Kula pasrah bongkoan dhateng Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Jernyatanipun kula menika gesang wonten ing sahandhap Pepoda Paduka sinuwun Prabu Mandura. Kula aturi anjenengan ebor dhateng kawontenan negari ing kepatihan Mandura. Papanipun ing abdipun Pragata bab tentrem lan botenipun kula borongaken dhateng Paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Baladewa kula sumanggaken awit kula pitados menawi namung kula kemawon sepinten bangganipun ingkang abdipun Pragata mboten saged anrenggalangi pengamuk ing Nalindra sak mangke ingkang mboten katampi panglaramanipun dening anak kula pun Pragutawati diwaji kagat risang kapirang rinanggul kinembet kembet dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias ya si tukang ana sing tias walah dalangku karepe dhewe ora nyono babar pisan jebul kaya ngono kanan kepatihan nggih mila kula semanggaken dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Kakang Pragata ya gandeng kepatihan ke bawah keperintah negara ing Mandura mulanya ana bobol boroting lelakon ingkang tumama ning kepatihan aku ingkang bakal saguh madhangake lan aku ingkang bakal bisa menehi dalan ingkang prayoga tumraping para Nalindra aja nganti gawe geger kepatihan bareng Paduka wis mengko ana panjenengan ingsun wah inggih ngestakaken dawuh sinuwun rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argaram kang tumingal dereng ngantos paripasami mbal wacana kasaru wonten satunggiling Nalindra tlatah sabrang ing Galia minggah pendhapi ing Mandura karya kaget nata Mandura Prabu Baladewa
Nalindra Makmarwa sing sang Mangyat Kurda kaping kota kaping sang pinarwasa jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro Prakuta wonten timbalan wangune iki salah sawijining Nalindra ingkang kepengin anyedi kalawan putramu ya kuwi si Perpragutawati. Ha inggih. Ning kok kesasar mrene prayoginipun timbali menapa wigatosipun lan Nalindra saking pundi? Apa kowe durung nate srawung? Ha nembe sepisan menika kula nyumbun-ubi. Kula semanggaken sinuwun bara nganggen paduka baring katentreman dumateng kepatihan diweji. Iki sanak kowe Nalindra saka ngendi lan sapa jejulukmu teka kowe munggah ana ning kedaton Goreng Mandura. Nur Hamid pasang Kalimantabit tinebina ing lodoni dumawahing tawang tuwak. Diweji dipun tepangaken kula Nalindra saking negaring Paranggubarja ing sudi mestani dhateng kula Prabu Dirgabiswara. Prabu Dirgabiswara kasinggihan mekaten. Tanpa tinimbalan kowe wani munggah ana ing negara Mandura wigatine. Ingkang sepisan kula ngupadi dhateng pepatih Mandura. Ingkang sekawit kula jumujug wonten kepatihan parandene aturipun prajurit saking kepatihan bilih Sang Patih Praguta nedheng sowan wonten negari Mandura. Kaselaknata ling manahipun ing abdipun Dirgabiswara. Tumunten kula sumusul wonten negari Mandura ingkang wigati badhe sak pejagong kaliyan Patih Praguta. Ingkang sak mangke sowan dhateng negari Mandura pancen kepara nyata. Yen to Patih Praguta kuwi wrangkaning sun, kuwi pepatih negara Mandura. Inggih. Perlumu apa? Kula badhe nyuwun keterangan anggen kula nglamar dhateng pun Dewi Pragutawati ditampi menapa boten? Yen ditampa tegesipun Patih Praguta menika badhe kula aosi, badhe kula sungkem minangka dados tiyang sepuh kula. Nanging yen upama Pragutawati ora nampa kalawan pengamarmu, Praguta ora nampa penglamarmu, Pragutawati ora nampa katresnanmu, kowe piye? Nyuwun pangapunten. Sampun dados tekad kula menawi kula mboten katampi penglamar kula rawe-rawe lantas malang-malang butung. Menawi perlu kepatihan badhe kula damel sungsang bawana balik sinuwun. Sri Baladewa Narpati tuwin Nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngala Prakuta wonten dawuh. Yen ngono kepara nyata ora usah dadakaken mbuktekake marang kepatihan. Wis ana bukti ingkang sowan ana negara Mandura. Inggih la ngaten menika. Wong sing jeneng lamar ora ditampa arep nesu menika sara pundi menika kathah ratu ing ngaten-ngaten menika nuwun sewu kathah sanget sami mlempak mesanggrah wonten kepatihan. Mila kula sumanggaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya Dirgabiswara wonten dawuh sinuwun. Kancamu eneng pira? Sakathahing Nalindra ingkang sami mesanggrah wonten kepatihan saking panginten kula langkung saking 100 Nalindra. Wah edan. Ming anak Praguta kok nglumpukke ratus-atus. Nyatanipun mekaten, klumpukna supaya aja nganti dadi daredah ana negara Mandura luwih ana kepatihan negara Mandura. Kabeh ratu klumpukna panjenengan sing bakal menehi dawuh kalawan Nalindra kang padha nglamar karo anake Praguta. Oh inggih ngestaken dawuh. Menawi ngaten klempakipun wonten alun-alun kepatihan menapa wonten alun-alun negari Mandura aja nganti mengko kurang nggone nglumpuke ning alun-alun Mandura. Ngestaken dawuh. Klumpuke ning alun-alun Mandura. Aja nganti kliwat wektu. Iki. Kliwat wektu tinggal. Nek cara kene ngono. Ngestaken dawuh nyuwun pamit tak mbang-mbang itu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula madal pasilan. Yo, kono Dirgabiswara sing ati-ati.
jagat dewa batur. Pragoto wonten timbalan. Wah, ora nyono babar pisan. Yen to kanan kepatihan bebasan sudu gunting tatu loro. Apa to sabawi panjenengan ingsun ngendika kaya mengkono merga yen to nganti ana ingkang ngruntik atine ora tinampa penglamare mesti bakal gawe rusak. Inggih, mila kula sumanggaken dhateng Paduka. Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura anggenipun badhe nengahi perkawis menika. Awat-awatono para nalindra ingkang wis ndak jauh supaya mlumpuk ning alun-alun negara Mandura bareng Paduka. Yen wis mlumpuk mengko kowe matur karo anakku, aku yang bakal merpeki ratu-ratu yang padha nglamar karo anakmu. Oh inggih, ngestaken dawuh sinuwun mamit mantal pasilan. Sangganing Prawadya Bala Mandekata lawan Bindi Paksur tambur myang suling pepandhen dalutak omong Paksur tambur myang suling pepandhen dalutak Kakang Dirga Durgangsa ana dawuh apa Yayi Dirga Bismara? Yayi Prabu kowe, Yayi Prabu sapa kowe? Sampeyan nek takon kali kula Prabu Singa Pranjana. Ketake iki jenenge meh ngawur iki, Gak. Ya ora kok ya wong Prabu Singa Pranjana ya ana tenan. Munjur padake ora ana. Watune ya apa jenenge sugih kana sandhangane gumebyar. Sing mburi Yayi Prabu sapa? Mburi saka negara ing Song Miring. Aku yen nepungake aku Prabu Karto Nyono. Lagi iki ana Kartonya. Aku nek anu minggo ngewa lurus wae aku. Ha iya. Piye keterangane Yai Dirga Biswara? Kakang Dirga Durgangsa dina samengko Nalindra Mandura ingkang bakal paring keterangan marang para raja-raja ing padha ngayunake marang putraning Patih Pragata.
bab ketompo lan ora mengko nang astaning Sanata Prabu Baladewa. Wah, lah dalah yen pancen kaya mengkono. Dinteni eneng kene. Kapan rawuh Nalindra Mandura ora iso nengahi perkara iki ora mung kepatihan yen perlu Mandura dibumangus setuju. Yen pancen Prabu Baladewa ora iso menehi keterangan lan ora iso nengahi perkara iki ora mung kepatihan ning Mandura dibumiangus. Kok wonten dawuh. Nalindra Mandura bakal rawuh mrene menehi keterangan kawan aku lan kadang-kadangku Nalindra ingkang padha ngayunake atmajaning Patih Pragoto. Mboten jane sampeyan niku nuwun sewu lho. Le dolan kurang adoh. Sebabe apa? Lah sebabe sampeyan kali kanca-kanca sampeyan niku nuwun sewu, kayane kok ora tau weruh wong ayu. Sak jagat niku mboten ming sagodhong kelor. Digelar niku ora ming cukup sagodhong kelor. Wong ayu gaweane sing gawe urip niku sebar lor kidul wetan kulon ora kurang. Nek ditonton saka bapakne Pragoto niku ngguneng pundi-pundi guyu kok. Napa anake kok terus dadi bocah ayu niku ora mesti nggih mboten mokal to. Nuwun sewu, mokal kelakone. Mbaya golek wong wedok liyane. Kok aku wis tau ketemu karo Pragotowati ana ing Pasumenan. Citrane ngungkuli widodari, kowe aja nyepelek karo Pragotowati. Nadyan wong tuane kuwi agal growal-growal. Senengane guyu latah-latah kaya ngono. Embane kaya wong kurang genep pikire. Ning anake wah, kowe nek weruh contoh kepruk watu ndasmu kok. Ya ora ono wong weruh. Wong weruh wong ayu kok sirahe dikepruk watu. Anek nesu ana. Sapa? Aku. Ana. Mbok wis rasa ngomong ke sing biyen-biyen. Isih apik. Sing biyen kok isih apik. Ada beberapa histori sing diomongke saiki iki isih gayeng iki ana, pirang-pirang iki ana. Oh. Ya ming tak simpen wae kok kalau masa tak bukake mbok siji biak. Lah iya. Banjur rawing nata Mandura besok kapan dinteni sawetara mbok menawa dilongkah mesti bakal rawuh ana ing alun-alun negara Mandura kene. Anggro sesumbar lindo bumi gunjing gumaludo kuntur katup lumembak penyu kang kumambang wadadal jagat obatu jagat pangstu karo jebul akeh ratu kang padha ngayunake marang atmajaning Kakang Patih Pragoto. Dirga Besara wonten dawuh sinuwun. Kowe ingkang tak tuding minangka dadi wakil ing para nalindra susah aku dadak nyebut siji mbaka siji ndak mengko ora prayoga kedadeane iki. Gandeng iki mengko kriwikan bakal dadi grojokan geguyon bakal dadi tangisan yen ora iso padha meper marang mubal babaling pepinginan. Wekasan muja kalawan hawa nepsu. Merga yen to nganti mengko kowe ditampik karo Kakang Patih Pragoto utawa kowe ditampik karo Pragotowati mesti bakal ngamuk punggung. Ingkang bekasane bakal gawe kapitunaning para kawula sanegara Mandura luwih-luwih kawula kepatihan negara Mandura. Ya ngono to? Iya, mekaten sinuwun. Lah. Aja nganti dadi dak-dakaning pasulayan saiki tak gawe sayembara. Sayembaranipun menapa? Ora usah datang angel-angel. Panguwasa wutuh negara Mandura kuwi Prabu Baladewa. Mula perkara Pragotowati ku ya gotaning Prabu Baladewa. Aku ingkang gawe sayembara sapa sing iso mupu sayembaraning Baladewa. Wenang boyong atmajaning Kakang Patih Pragoto. Wah, menawi ngaten kula aturi paring dawuh. Sayembara menapa? Menawi ngaten kula aturi paring dawuh kula kadangipun sepuh Dirga Biswara kula pun Dirga Durgangsa. Kula aturi paring dawuh
Walaupun Singa Pranjalma apa sapa mau lali aku. Nah, karo jenenge dhewe kok lali. Singa Pranjana. Undang-undangane Jana. Ora yo. Ratu kok lunak ora yo. Apa kuwi? Ora santata kakehan gunung tanpa guna. Sapa sing kuat junjung Kyai Alugara menang boyong Pragotawati. Prabu Baladewa. Apa dianggep negaraku song miring ki ora ana pusaka. Pusaka ngene iki pirang-pirang didol ning pasar malam. Yen perlu tak candak tanganku tak junjung Pragotawati dadi darbeing Prabu tanpa nama Isipar. Babu, apa dianggep aku wong loro saben 300 rupiah. Prabu Singa Pranjana ngamung pusaka kaya niku tak anggap kaya sak babak sak traju karo pring pethuk. Ngono aku pirang-pirang. Junjung tangan kiwa mboyong Pragotawati langsung tak jujuke nang Lesmon. Wah, go bali nang negara kowe. Akeh para nalindra ingkang ora kuat junjung Kyai Alugara. Wah, sajake ora baen-baen iki Nyai Prabu. Iya, Kakang Dirgadurgangsa. Miturut penemuning Sadi piye? Apa ora prayoga yen to pusaka dijunjung wong loro? Mengko perkara Pragotawati kepiye nggone mekonah, mengko gampang sing wigati pusaka kudu iso dijunjung men iso rampung sayembaraning Prabu Baladewa. Yo, kowe karo aku bareng wae ora usah dadak dhewe-dhewe. Wah. Ayo. Ayo. Yo, ayo. Wah. Wah. Wah, edan. Kokean cacah ngrebda tanpa guna. Wah. Ora ana ingkang kuat gawa utawa mbopong Kyai Alugara. Apa dianggep wong pusaka loro saudon telu sawruban? Ndak rewangi tapa ning alas Ngargasanya pinanggih kelawan Sang Budawaka pinarangan pusaka aran Kyai Alugara. Iki pusaka kadewatan dianggep pusaka sing gawe pandhe besi wae.
Ratu-ratu Rapokro arep ngepek karo anake Praguta. Matur nuwun sinuwun. Isih akeh mengko yang bakal teko negara Mandura. Praguta, sawetara semene ngenteni sapa yang bakal mupu sayembareng nata Mandura. Ha inggih ngestaken dawuh kula dherekaken ya Praguta. Among cipta pukulun Om tanono liwan kaheksi Mila katur kang cundra maneh Om Rasa satarageng ulun sumembah Niwangsuk muna mangadili luwih kana sasminaning ingsun jagat wasisaning Ubathara Setyaki wonten timbalan sawetara prayoga nunggunmu ngadhep ana ngarsanipun Kakang pun Kakang nedya ndangu marang sowaning Kakang Udawa lah kok sajak kita anawung wigati lho sumanggaken Kang Prabu Purwomadya Wusana lan Purbawasa wonten asta paduka Kanjeng Kang Prabu Ndrawati Dimas Ngarba Ruciya Kakang Udawa iya wonten timbalan sinun sumengko sowaning Kakang Patih Udawa ora kaya adat sabene sajake bakal darbiatur
ingkang bakal sira aturake kelawan panjenengan ingsun Kakang Udawa. Ilangna jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mara gage matur marang panjenengan ingsun Kakang Pati Udawa. Wale-wale menapa diweji semban kula. Inggih namung paduka ingkang saestu paring panggesangan dhateng ngabdipun Udawa. Inggih namung paduka ingkang saestu saged ambabar pepadhang tumrap manahipun ngabdipun Udawa. Lire piye dene sira Kakang Pati Udawa matur ingkang kaya mengkono. Persasat kadidene kasaputing mendung manah kula peteng dedet. Inggih krana penangisipun anak kula. Inggih menika pun Joko Udawanta ingkang dinten sakmangke sampun kula kanthi sowan ngabyantura ngersa paduka Gusti kula ing Dwarawati. Lho, ana mari gawe apa kelawan atmajamu ingkang katone wis ndungkap dewasa inggih menika ing dadosaken sisaing manah kula. Krana sakmangke pun Udawanta sampun kepengin sanget mungkasi jejakanipun. Monggo sareng kula dangu sinten ingkang dados weting manahipun anak kula. Mboten sanes kejawi namung atmajanipun Kakang Pragata inggih menika pun Pragatawati. Monggo nyatanipun dinten sakmangke atmajanipun Kakang Pati Pragata nedeng dipun lamar para nalindra-nalindra 1000 negari. Tanwandi menika mangke badhe ngembet dhateng nata ing Mandura. Sinipun Prabu Mandura inggih sinipun Prabu Baladewa. Inggih mekaten kula nyuwun kanthi sanget kepareng paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Bathara Kresna inggih semban kula. Paringa margi supados rancak anak kula anggenipun saged anyeti dhateng putri saking kepatihan Mandura menika diweji ing Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning astaning asta Udawanta wonten timbalan sinuwun. Apa wis madhep mantep nggonmu bakal dhaup kelawan Pragatawati? Ih, kula sampun matur dhateng tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Rama Pati Udawa. Bilih anggen kula gadhahi raos tresna menika sampun dangu lan nembe kula lairaken dhateng Kanjeng Rama Pati Udawa. Lan samangke kula kakanthi sowan paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Dwarawati. Udawanta wonten timbalan. Aja njujuk marang kepatihan Mandura nanging kowe njujuka marang Karang Kadempel. Luwih-luwih yen to nganti mengko kadangku Madukara Si Arjuna mapan ning Karang Kadempel matura supaya sambebantu kelawan bot repotmu nggonmu bakal kepengin dhaup karo si Pragatawati. Mekaten sinuwun. Mangke menawi Raden Janaka tuwin Raden Arjuna boten kepareng lan boten purun bebantu dhateng abdipun Udawanta. Dikanteni wong tuamu Kakang Pati Udawa tak kira Arjuna ora bakal wegah yen to mbantu kelawan bot repoting Kakang Pati Udawa. Lila nana nyuwun pamit dinten sakmangke diwaji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Ndak awat-awati swadoan. Pemadam kebakaran nyemprot dasmu bapakne kok dilokke pemadam kebakaran ora Den pripun iki tekan ngendi tekan ngendi reng ampuh tekan ngendi to embuh gong tekan ngendi gong mulane iki ajar maca
Kae alas ki ana tulisane alas alas. Oh. Alas gawa awa kawat gawat kakak iliwa awat dua apa ya Tru? Kaliwat liwat ngisore ba ayah buaya bahaya banyak bebek kayak maksudnya banyak hewan buas alas ngendi alas gawat keliwat lah iya jenenge duh sik tak kenalan wah kae suwe kae kok ayo iso bubar jam 12 tenan cake mboten nanten jenenge meng gawat keliwat ana tambane ora coba wa iwi ngeingit wingit keakak apa tek ite wingit kepatil-patil kepati-pati gawat keliwat wingit kepati-pati asa te utu omo ora sate padha mara utu asa te utu omo ora satu mara satu mati mesti kae terus satu mara satu mati satu hidup gawat keliwat ping kepati-pati satu mara satu mati satu hidup begitu Allah matane kae ngisor kae isih ana tulisane wah Andara Janaka kowe ya seneng kok ya mulane kok iki nang gegere bapak ora ketok sorry Pak Sendi, waduh cilik banget ya, Tru. Nyilih kacamatane, Pak. Weh, kacamataku ki kacamata plus. Berarti kudu priksa iki nek plus. Ora kacamata sing didelokke marai cilik malah. Ayo kacamata modern kok ya. Kersane ajeng teng pundi to, Ndara? Miat langening kalanggiwan. Gelar bandan moncar saasada utuh. Tinon ler kakonang surem sorotetan padang anak as isi. Kasor lan pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga upuk kerupuk. Katrenjo praptaning patih Udawa miwasa Udawa entah kagiat Sang Arjuna wae. Mareka den prayitna semuriris. Mareka den prayitna semuriris eka balik. Titiyane Gandayani Trisanya purnama sasi Kakang Patiuda. Gawe kaget inggih Raden kula ingkang upaya dhateng jengandika Raden Arjuna. Apa sababe dene nganti sumusul ning tengahing alas? Iya wale-wale menapa?
kula pasrah pejah gesang kula sarana kula pasrahaken anak kula Punudawanta ingkang sayektos kepengin sanget kelamban daup asta lumiat mengku garwa inggih menika atmajanipun Kakang Pati Praguta pun Pragutawati. Raden monggo nyatanipun menika sampun ngembet kan kawontenanipun alinduring manduring inggih menika sinuwun Baladewa. Pawarta ingkang sampun sumebar bilih sak mangke sinten ingkang saged mupu sayembaranipun Prabu Baladewa inggih ing menika nggih badhe amboyong dhateng pun Pragutawati. Mila kula nyuwun tulung dhateng Paduka Raden Arjuna kepareng mbebantu dhateng anak kula Raden. Molat mara Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan ira Udawanta iwunten dawuh Raden. Ora susah malang ati. Aja tida-tida rasamu. Yen wani ya wani, yen ora ya ora. Ayo mara kaget awat-awati budhal marang alun-alun negara ing Mandura. Aku percaya yen to pancen Pragutawati kuwi dadi jodho dhaupe atmajaning Kakang Udawa ya sira Jaka Udawanta. Ora bakal kurang jalaran nggone bakal dadi lantaran kasembadan panjang kamu. Oh Tandya bala Pandhawa miya gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesra katite merut layut sagung Praratu Kakang Praguta wonten dawuh lho wis marambah makaping-aping akeh para raja Narpati ingkang nyoba kepengin mupu sayembaraning nata Mandura wadene kabeh gagar wigar tanantuk karya. Alah. Iya lho pitados. Jur nyatanipun Kyai Nenggala menika sanes pusaka baen-baen boten sedang satengah titah saged anjunjung dhateng pusaka Nenggala menika. Ya mung saka pangiraku ra mung tekan semene. Mesti isih akeh para raja Narpati kepengin ngayunake lawan atmajamu Pragutawati. Dinteni sawetara dalah kae rantak-rantak sapa ae. Kula sowan ingkang sowan wa Lesmana inggih nandhang cara manten ana wigati apa mangke nek nyandhang linmas nggih wagu lah ya kowe nyandhang cara pinanganten iki wigatine apa kabar ingkang sampun sumebar tembang rawat-rawat diretombo pakul sinambi wara pamarta binandunging Karna
Atmajanipun Siwapate Pragata namipun Pragatawati kasulistyaning warni luar biasa. Mila kula kepengin mengku garwa dhateng pun Pragatawati. Nanging jebul Siwa Mandura ngawontenaken sayembara cerdas cermat. Dudu sayembara cerdas cermat kuwi dudu ya Ngger Lesmana. Oh, sanes. Udu. Cepet-cepetan jawab. Tet. Regu Asaka Klompen Capir. Ah biyen. Kuwi jaman golek pasaran kuwi. Biyen ape niku? Sayembaranipun menapa, Wok? Wok piye? Wok, nggih. Iki apa? Telo dasmu kuwi. Pusaka Kyai Alugara. Lah dalah, mula kok murup pucuke. Pucuke kok iso murup nggih, Yang? Iya. Pucuke iso meling-meling. Nandhake nek pusaka ampuh kegila-gila. Banjen kepara nyata. Wis ngerti kondange Alugara? Sampun. Pusakane Pak Mandura pira cacahe? 2. 1 Alugara, 2 Kyai Nenggala. Paringane sapa? Nun. Paringane sapa? Sang Hyang Bathara Brahma. Lah dalah, cah bagus tenan, cah pinter tenan. Ngerti marang sejarah, syukur. Yen to pancen kowe ngerti karo sejarah Alugara yo, iki Alugara junjungan. Alugara junjungan, kowe iso njunjung Alugara, kowe mboyong Pragatawati. Ora iso njunjung Alugara, bali. Nggih, Raden. Menika syarat serananipun. Pripun, Yang? Nek cara aku wis tekan kene njajal ketrimaning urip. Nyuwun pangapunten paripaksa kula nyobi nggih, Wa Jobanen. Ora pengalaman. Lah wong tangane lunyu, lembetot keseron, malah mrucut gontal. Ayo diusar-usari apa men to. Seret ngono lho. Tangane kemringet kok mbetot Kyai Alugara. Ngono ya kejengkang tenan. Kontal wonge. Ayo. Mangkahangro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludha kuntur ketup. Wah, Kakang Udawa. Iya, kula ingkang sowan sinuwun. Lah iki sapa noman bagus sing ngarepamu? Mugi andhatosna ing kawuningan menika anak kula pun Joko Udawanta. Lho dalah jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngkara. Yen ngono pancen wis watara suwe. Aku ora sowan marang kepatihan Widara Kandhang ketitik nganti Kakang Udawa duwe putra semene gedine wae aku ora ngerti. Wah ya syukur Kakang Udawa yen to pancen kaya mengkono. Aku melu seneng, aku melu bungah. Iya. Matur sembah sewu nuwun sinuwun. Lah wigatine nderek mupu sayembara. Oh lah dalah. Praguta wonten dawuh. Anake Kakang Udawa ya mupu sayembara. Wah, lah dongake kelakon ya Di.
Kowe karaku bebesanan. Nglumpukke balung pisah ngraketke daging sing renggang aja nganti bisa malah syukur. Nek tak pepuji muga-muga anakmu sapa iki? Joko sapa? Joko Udawanta Kakang Pragu. Ah, Joko Udawanta iki iso judhu karo Pragutawati. Ya minta jaluk kaya ngono. Siji, pengangkahku pancen kaya ngono, angka loro muga-muga sarana isana ingkang mupu sayembara iki iso nyirep marang kahanan kepatihan lan negara Mandura. Menawa dipun parengaken kula anyobi Sinuwun Mandura. Ya, maragake cobanen. Nanging aja serik rasamu, aja nganti kogel kagelan pikirmu. Yen to kowe ora kuat tegese kowe kudu ngalah. Kowe ora mboyong Pragutawati. Lho iki ngestaken jauh sinuwun. Sigra cancut taliwondo sang Joko Udawanta. Nalika semanten mandeng wujuding Kyai Alugara ingkang sakathahing para nalindra datan kuwawan junjung pusaka Mandura parandening mangke kaya ketrima gesanging sang Joko Udawanta duwe cinandak asta tengen Kyai Alugara den junjung persasat kaya ngumbulke kapuk kaget nata Mandura Prabu Baladewa. Tobat. Wah. Waduh Kakang Udawa ora ngira babar pisan. Lah kok jebul semono kekuatane anakmu. Kula piyambak malah mboten mangertos bilih anak kula katampi anggenipun mupu sayembara sinuwun. Waduh ketitik akeh nalindra ingkang rawa birawa digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ewa dening junjung Kyai Alugara ora kuwawa. Lah kok dadi mung nuwun sewu ora kok jeneng ngemingke kalanat majamu ning iki ora kanyono-nyono to. Mula tembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Praguta, anakmu kecekel polisi. Hei kowe. Ana ratu rung rampung ngomongan kok disambung. Lha niku kaget. Maksudipun anak kula kecekel sinten? Lho anakmu dipek karo Joko Udawanta iki anake Kakang Udawa. Wah, yen ngono padha-padha sedulur ya. Yai Prabu Kresna, kula ingkang tansah tutwuntat lampahipun Joko Udawanta Prabu. Wah, syukur-syukur. Ya ora memper. Wong dasare mbok tutke. Mula ora aneh yen to kesawapan kekuatane Yai Prabu Ndarawati. Matur sembah nuwun. Lan aku uga ngaturake panuwun lan Yai Prabu. Dene wis tanggap kelawan sasmita negara Mandura merga saka anake Praguta, ya ki Pragutawati nganti geger akeh para raja Nerpati. Nanging bareng ana ingkang mupu sayembara njunjung Kyai Alugara wekasan akehing para nalindra padha bali marang negarane dhewe-dhewe. Ing mekaten Koko Prabu namung nderek mangayu bagya. Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun. Aku melu seneng melu bungah. Ya muga-muga Joko Udawanta dadi kekuatan negara Ndarawati yen perlu mengko bakal tak paringi pangkat yen ora bintara ya tamtama minangka prajurit negara Ndarawati. Oh iya, ngestaken dawuh sinuwun matur sembah nuwun. Iki samboten-botenipun kajengipun lenggah wonten ing kepatihan rumpi yen sinuwun wong nyatanipun menika badhe kula dhawuhaken lan anak kula pun Pragutawati. Aku melu mangahi baga Kakang Praguta. Ya, sesanti jaya-jaya Wijayati niring sambikala sak kabeh ya Kresna.